Daya warga masyarakat, para pini sepuh, haji sepuh, Pak Yai, Bu Nyai, dan konco-konco muda semuanya. Muga-muga wujud kebersamaan warga masyarakat manggis menika nuwuhke berkah kanthi selama bersih dusun menika desane utawa dusune bener-bener resik saka Sambikala. Oh ngono. Ambabar keselamatan sedayanipun. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku ikan bersambat kene cuma kene nduk kolaborasi ya, Bos.
masyarakat kanca-kanca mah pokoke cocok mesti. Pokok pengrawit iki anggere kinangane cocok ngono. Nangis sok druke nangis iki aku ora. Iya, matur nuwun panjenengan yo. Tenang sih, jadi cakra budaya anteng mawon ya Cahyu. Awake bergerak di bidang olah vokal mawon. Trut ora apa-apa. Iya, tenang mawon. Ora usah bokong dikenek-kenek ning kursi sing golek kursimu dekok. Wis ta. Tenang manut Pak Gareng aman-aman. Kita harus punya prinsip, kita harus punya apa ya jenenge tujuan yang pasti. Oh ngono. Dadi nek swara panjen kudu lok, ning nek perkara lungguh ngene-ngene ya ora ngentut. Lah nek ngentuti kancane nek do padu kowe iki. Iya, tendur meneng aja geger. Ngentut aku. Oke, ana Mega Wigati. Iki mau Mas Jo kritik wis siaga karo Mas Duduk ya sekedap. Tak selingi siji iki. Mega, jumrengo. Selamat. Meganya dimul tak wareng joget. Hubungannya apa ya nek ora mame warung. Nah, iki aja lali. Wah, belajar ngene iki wah, tenan iki. Bapak apa anten kelampat dumpyuk. Lah iki lho. Iki ra dumpyuk ning demes mantesi. Ning aja maksir iki bulikmu, kowe bukan murah marah aku warono Mbak Minta lho disil. Ora oleh. Nduk. Sowan wonten wewengkon ngancar nduk. Wonten ngarsane warga masyarakat wonten manggis Pak Lurah rawuh, tokoh masyarakat rawuh, para bapak kasun juga ngrawuhi bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh masyarakat, tokoh ndok, tokoh pakaian, tokoh. Kok iso tokoh ndok bareng? Kleru aku ya mulih lha kami nang Surabaya lagu gambar. Toko, tiba iki toko. Jadi sayuk saya kapten warga masyarakat ya iki bau-membau bekerja sama dengan baik demi terciptanya ya iki kebersamaan kaya wayangan dalu menika. Nembangun sing apik, siji gerajakan, angka loro ya pilih Cahayu manut panjenengan. Lewong mawon nggih. Lewong nggih. Nggih. Diaturke buat warga masyarakat kaya ngapa? Tudraku tak ya elektrik. Baterai iki sing ndi? Baterai iki sing
kae lho. Sing nek kapan kae duwe motor metik, ya kae. Oh. Motor metik. Lah kan bocah cilik sing ngomong. Iya nalika semono Asoka. Asoka kan udah bisa nyanyi. Asoka itu apa? Asoka ki anake Dilpan. Loh. Anake Mega iki lho kaya aku ponakane. Ponakane. Ya, tutak ndedang sing. Ya.
paske